pen nganu kena rapunzel kono mita umpetan singgangan karo mita dong cok cak takok-takokake lho takok-takokake mbok yo ngonten karo mita nyonek ning omah ke ora kuat bayar karo mita ke ora kuat bayar sekali masuk kamera iki sing ngarani yo ndara ora kaya pegawai KPPS wis berakhir kok isih magang jenenge dadi parodia nek ora aku malah wis rampung wis ra sido apa yo pencengone to iki ki koyone telat lho apane wis awan wis awan telat aku to aku tangi gasik tapi kan karang rewangi malah mangkat jam piro bukan yang ngerewangi jangan-jangan jangan-jangan ya enggak bagus enggak ikut soalnya lagi panas bagus masuk angin masuk angin ya angkatnya setengah sembilan angkatnya setengah sembilan tapi pagi ada acara katanya yo ora kelingan wong mawut ge dipajaki paling opo kan ge dipajaki enggak melek enggak melek aku melek melek aku ki ngelak lho Mas kayak ki kudune tuku nganu yo sik ngrono hormat warung ini aku mumet deh mumet tapi ya deh aku mumet deh nanti aja lah kaya ra entah ada silo dik silo ini silo nyampe WTS WTS kosong tutup WTS ke sinoman ya setahun lho aku ora rene. Musuh. Yo iya ke 2023. Yo Dik. Waduh, bentar lagi yo. Silo yo. Silo. Heeh. Silo. Iya kan basa Jawa. Yo wis. Yo. Silo ngono tutupi. Mun yo ning kene. Njuk iso apa ora kesananya? Iya bentar lagi engko golek nenek ning anu ning kono. Yo. Kesan ba guys. Heeh, tidurne kesisan. Tenke kono. Yo. Kita turun nih, udah banyak banget nih. Ki kawayan. Hah? Heeh. Oke guys, kita turun. Angis to. Yo. Marai gondrok gondrok kaya rak nangis Kulo pasrah dumateng panjenengan.
akan panjenengan. Tetapi masa kalau kita tidak bisa bekerja dengan sel satu sel menjadi mata. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Amma ba'du, fa'inna Sampai jumpa.